Bancai barengane nek ngene Benyamin kondangan gede jarene. Jarene bancakan gede nek sepine ngene. Wun. Monggo. Kene kondane. Nggih, Mbah, nggih. Wun, pinarek niki. Nggih, nggih. Acara napa niki, Mbah? Iki sasi sura le. Heeh. Ya. Mbah piye ae sasi sura iku penghormati papak tanggal ya. Barongane Benyamin iku barongan ra gemen-gemen ya, barongan kodang. Sura-sura digedhe-gedhenan nek banyak nek. Dono kowe. Oh, iki aja kok takoki kae iki ora ana duit, Mbak. Duit iki telung werna ya. Oh, maksudnya iku ben cara ngono ben loh jinawi lan ben rame ya. Iki tak kajate ya. Seka kulon tinulak bali mengulon ana gudha saka etan tinulak bali mengetan. Amin. Allahumma kipakipu berkat gede bagianku kowe ceker aku gulu kowe endas aku pupu kowe usus aku brutu. Amin. Allahumma kuntul buah gudangan ana gedang ana endhog ana iwak babar blas ora ana. Amin. Allahumma wabil ngambiai wa nayasipun wa ablina mursalin wal